Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwajah. Qayyiman liyundhira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in al-mab'a'uthu rahmatan lil'alamin. Allahumma fa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina al-karim Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mujahidina tahirina amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullah ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghadin wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Aw kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din wa huwa astaqul qailin. Amma ba'd. Sa'adatal mukhtaromin para alim, para ulama, masayih abanal kiram al akhos, para romo kiai sekat sibat setunggalan setunggalipun, takdim kula kunjuk dhateng njenengan dika. Pangembaning praja satinegari ingkang pinangka songsong kawula dasih, sinugoto pangersanipun Bapak Lurah Kalurahan Kulwaru Indah Kinumatan, yang sedaya pamong kalurahan tumedhak ngersanipun Bapak Kepala Pedukuhan wonten Sendang Serang Rejo, Sendang Mulya Umpengi. Inggih kita sedaya kinurmatan ngersanipun para Bapak Ibu jamaah rahimakumullah panitia Muharraman wonten ing Serang Rejo. Insya Allah inggih mugiyo Allah paring rahmah barokah. Kula dongake sing ngaji dalu niki muga-muga rezekine banyu mili, suketo godhong dadi rezeki, murah sandang kelawan rezeki, nek turah nggo tuku sapi, turah meneh nggo tuku mobil Mercy, turah meneh kena nggo daftar ke kaji, sing rondo duda kena dinggo. Oh lah kok isih mikir rabi. Kula dongake muga-muga sing bocah-bocah tansah celak ming ilahi robbi. Kok ora diamini? Amin. Wah gek do dahar kae. Muga-muga saadah sakinah, putra soleh solihah, utang esah. Sing amin seru wae utange akeh. Panuwun datang pepindhan krana nimbali kula sowan ngabiyantara wonten Kulwaru wonten ing Masjid Al Mujahidin Serang Rejo menika sangga rungin yen kula sowan niku wau kula pun sowan ten rika nika masjid kono kae. Ora buka Google Map lajeng mlajar mriku kok sepi ana wong wing wae kleru iki guys. Terus ngebel kanca kula, "Wanu pon kuwi lain puak dalan walu Indomaret ngidul." Wah. Ngidul kok takoni ugahe apa ya, mbacane wong ngen karaokenan. Meh mandeg kula wau. Kuwi tandalan niku wau. 12 mriku alhamdulillah kepanggih wonten Mas DPR niku Mas ya anu Mas Upiyo Al Hasan menika dados napa kok bantu kanthi kok kami pun semangat mugi-mugi. Tepuk tangan untuk kita semua. Salawat dan salam mahabbah mugi kunjuk datang Rasulullah Muhammad.
Arju ilaihi bisyafa'ah min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Kula panjenengan nderek nedengkan sunah Kanjeng Nabi, gegesang sunah Rasulullah, kathahken wau selawat, mugia pitutur syafa'at min yaumina hadza ing wonten donya menika ila yaumil akhirah. Mangke ing kanjuanan ing akhirat ya direngkuh ming umat Kanjeng Nabi pikantuk kamulyan, pikantuk alam ming ridho lan swarga. Allahumma amin ya robbal. Insyaallah jengipun Bapak Ibu dan kinurmatan, alhamdulillah menika toya kahanane suwi wis aya tentrem ayem. Biyen kula niku disuwun ngaos wonten kulwaru ketoke. Terus ora sida merga corona. Corona, corona lelara gegerke donya. Corona, corona tekane ra kondo-kondo. Asale seko Cina tambane kurung ana. Mula ayo aja sembrono protokol jokong silir wala ila. Ayo muni kok demeneng bae. Ila ha illallah, ha illallah Muhammadur Rasulullah. Sallu ala nabiyina Muhammad. Bapak Ibu niku lho. Semono kae ketok iki lek kula do diatur pirang-pirang kono ngaji ana sing salah nganggi wayang lengkap sederhana ngoten niku subhanallah 15 gone Pak. Leren kabeh. Blas siji ra ono sing nyantel nganti wayang kula do kaku kabeh. Subhanallah jan PPKM tenan be pengurangan penghasilan kiai mubalik. Blas oh, bayan we ra ngane kekahan kok. Lah kon ngampet sesuk. Subhanallah. Bapak Ibu dan kinurmatan, mulo terus corona, corona kon ora. Kon ora ngaji, kon ora salaman, kon ora kumpul-kumpul, kon ora ewoh. Wong kon di anak siji arep mantu le tandur kono-kono-kono-kono, mangsane pengen ngunduh arep mantu ra oleh. Pas corona. Saiki kan anake apa? Ya ora wangun anake gedhe. Subhanallah, niku ujian niku Gusti Allah. Mula naminipun ujianipun Gusti Allah, dimen kula panjenengan tresna maring Gusti Allah. Naminipun yih musibah, saking musibah newahaken eling maring Gusti. Eling maring Gusti. Ma asabaka min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Ma asoba opo kang nemah min musibatin saking musibah fil ardi lumaing bumi wala fi angfusikum layo uwal songko pribadimu dewe-dewe ila fi kitabim mingkebeli kejaba wis tinulit tenggen kitabul mauhid tenggen kitab nge tegesipun lauhul mahfud mongkono ono tulisane jingjineng corona nemah ing Indonesia sekawit saking dunya geger celeng mergoming corona penyakit cilik kewan sing raketok ning nyatane gawe dredah sekolah wira oleh. Halo. Kon garap nang sekolah nang omah. Niku nek garap nang omah niku nun sewu, sing garap soal sinten Bapak Ibu? Sing garap soal sinten? Nek ana tugas sing garap sapa? Ha sing sekolah ki sapa? Ha kok sing muter mbokne? Inna dzalika 'alallahi yasir iku gampang munggu ing Gusti Allah. Mula likai la taksau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Supaya menungso ora seneng banget, ora nemen banget. Nek diwai musibah yo aja koyo sendaren kepeng maruta. Ning koyo syukure men Gusti Allah, umpama diparing nikmat yo elinga karo sing gawe urip. Insyaallah menika hakikate hikmah kena musibah. Itu nikmat yo aja lali syukur, ana kena musibah aja banjur le sendaren lenggenipun padha tetulung le padha napa jenenge sambat sebut menika kok banget-banget kaya to nyelake takdir pepesine Gusti Allah mongko kuwi tinulis mring lauhil mahfud sing sapa wonge sabar maring toba wong kok kasil maring dicoba insyaallah
wong kuwi oleh kamulyan, oleh gurup kang insyaallah saada sakinah. Amin Allahumma. Mula nikmat sehat disyukuri alhamdulillah. Sehat Bu? Watuk mboten jenengan? Gebres-gebres ora? Sehat Pak? Alhamdulillah. Uang sehat nek dahar rasane nikmat. Pinucu sakit kabeh pangan rasane. Sate? Tongseng? Bakso? Andi. Bejo ciloko sandangan poro manungso. Dimen eling maring Gusti kang kuwasa. Allahumma. Awak gagah mergoi sepiso mamah. Betul. Uang pitek so mergoi senduwe. Nyawa bondo kena mati yo. Uang bagus mergo isih iso adus. Uang ayu mergo isih iso mlaku. Guyang-guyang mah aku kae nang pakem kuwi. Betul? Ayo ngibadah di menuri bebarokah. Ayo dong ngaji di menuri bedong ngerti Allahumma. Ing sasi iki ayo podo di tenanani ya. Sopo ngerti sasi ngarep bakal. Kok mati piye ya. Ora iso nglakoni ngono. Ayo selawat dhisik sallallahu alaihi wasallam nabiyina Muhammad ayo. Allahumma salli wa sallim ala salli wa sallim ala wa maulana Muhammadin ala lafadhi ilmin lahi sholatan da'imatan bidawa bimulki lahi nanging ngonok uang seneng ngaji Masya Allah ana ora esok sore mong jogros nang ngarep aku merindu betul betul pengajian bakdo jam 8 ora payu karang do ndelok anu si Andin nggih Aldebaran ki lunga ya Bu aku ora ngerti nggon. Aku yo ngerti apa pas nang omah aku ki. Mudah-mudi pergaulan tanpa kontrol diri. Masyaallah. Durung rapi jebul wetenge wis. Dadi. Kuwi isine adalah roti. Roti. Karo arem-arem ki. Ibu bapak dan kehormatan iku napa mentalitas mula tantangan pemuda akan datang pemampan tantangan amun jadid niku mangke setan mula sekawit saking awalipun sana do nyuwun nggih nyuwun sinipun Allah nas'alullahu fihi al-ismatu fihi minasyaitani wa awliyaihi wa junudihi wal'auna ala hadhihi nafsi al-ammarah bisu wal istighal bima yuqarribuni ilaika zulfa ya dal jalali wal ikram Allahumma Allahumma niku donga taun anyar nyuwun al ismah ismah kuwi duwe perisai duwe tedeng aling-aling napa minasyaitani sangka setan bab mengko ingkang badhe ngrisakaken kula panjenengan sing arep njlomprongke menungsa ing alam kanestan kuwi dudu kok mangke wujude menungsa kang ngedeng ning nyatane janjani kuwi iblis walakuhuyallakum ajma'ina illa ibadaka min umul mukhlasin
wala ughwiyan nagum ajumain lan yakti. Isetan yo aku bakal nggodho maring sliramu sekabehane ajumani kabeh. Anak putu Adam kuwi arep digodho dening iblis. Ila ibadaka kejaba kawula paduka Gusti humul mukhlasin dheweke kang ikhlas pasrah sumende mingersani Allah ya kuwi wujude wong kang padha muslim lan muslimat mugi lenggah wonten ing warga kalkul waruriki Allahumma Ibu bapak dan kinurmatan milanipun monggo niki amun jadid tahun dodi sugoto iki tahun kang barokah awal tahun kang insya Allah Allah badhe paring setunggalipun kenikmatan ingkang kathah lho nikmat sing okeh ngoten menika ning nggoten kula panjenengan ginakaken tasarrufun nikmah limardotilah ora digunakake ing dalane Gusti Allah mengko kanggo lelacut kanggo tumindak kang angkara tumindak kang ala kuwi arep mlaku terus umur ki tambah terus sing wingi sewidak tambah siji tahun betul sing wingi sewidak songo saiki 70 mongko Kanjeng Nabi ngendika akmaro ummati dawane umure umat ingsun sitina ila sabain kuwi ming sewidak tekan 70 wa qalilun yazidu zalika lan sithik sing tunjul saka 70 mula punjul 70 niku manusia langka. Halo manusia langka niku nek wis punjul saka 70 mula 70 menika nun sewu ngil umur sing barokah tenanan bab amur umur-umur sing biasane umate Kanjeng Nabi kuwi ya sikro rata-rata ming sewidak tekan 70 Kanjeng Nabi sewidak 3 tahun. Halo anjenengan wis sewidak nek wis sewidak garek ngenteni Senin apa Selasa. Halo mongko sesuk Senin turi-turi putih ditandur nang kebon agung turi-turi putih ditandur nang kebon agung ana cleret nibon nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa urip eneng donya ayo eling kang maha kuasa urip ana donya ayo eling kang kang kuasa ngelingono pinuju loro sambate angaruwara sesuk mari aku tak ngaji basan mari terus kae dong aku dewe-dewe urip ana donya aja seneng do galak-galak kae do galak ibu-ibu kae karo bojone kok bapake musyane rong tangi kalah karo pitik urip ana donya aja seneng do galak-galak ngelingono sesuk mati rawurung temumpang bunda terus diusung terus digotong lawang dibuka diida cedil raja mak pembiyen walah ya Allah utang ra nyarutang mula turi-turi putih turi-turi niku tak tuturi pak niki tembangin jeng Sunan Kalijaga padha turi-turi tak tuturi putih niku putihan lawon utawa mori ules kuwi nggih ules wong mati kuwi nek ten kula waruri iki niku ling lulesi nganggo lawon apa nganggo jare iki malah nganggo godhong ora arem-arem lemper nggih ditandur nang kebon agung kok agung ya kuburan
Kebon Agung iki kuburan alias sasana loya, panti loya, istana, astana Magadha, astana Giri Bangun, astana Imogiri nek ten kulor kono jenenge Giri Gondo. Halo. Nek kene Giri. Nek tak karo Giri Kulwaru. Ditandur nang kebon agung ana cleret tiba nyemplung cleret kuwi maksud apa wong urip niku kaya cleret Pak kok cleret kana miqdaruhu 50 alfa sanatin mimma taudun satu hari ten akhirat niku nek dihitung di miskole dihitung mikdare mikdar iki kadarnya kadarnya itu satu hari akhirat menika 50 alfa sanatin mimma ta'udun niku Quran nggih padha karo 50.000 taun nang alam donya sedina akhirat padha karo 50.000 taun nang alam donya mula nek jenengan umure 70 taun niku ra ono 5 menit halo mula bener ana donya amung mampir ngombe ngumang menit ngombe kok mampir ngombe kok 70 tahun lah bedah weteng niki sane pane ora suwe milanipun nek ngamun jadid tahun anyar do syukur alhamdulillah ning ya kudu eling sangsaya tambah umur sangsaya tuwa tuwa ki ngenteni metune sapa muni sego nggih niki tuwa mula nek wis tuwa terus sanepane dadi simbah ayo simbah simbah aja kakean pola uripmu ora tambah umurmu ora tambah sesuk bakal dadi sampun dadi lurah ganteni Pak Lurah kuat nonggon mung ibadah besok sedah husnul khotimah tinulan putra wayah dadi saleh lan saleha ayo Pak De Mbok De umurmu wis ora urip ana donya bebasan mampir jolali akhirate ngibadah dadi sangune ayo Pak Le bule umurmu kari sedhitik atiku durase tumindak kanthi becik nderek Kanjeng Nabi dunya akhirat bakal mung disoli menungso kang bagus mlo Kanjeng Nabi ngendika khairun nas menungso kang bazu man sapa tolakan umruhu tola umru kang dawa umure ning ana syarate wa hasuna lan dadi bagus amalu ngamale dadi wong kang bagus menika sae dawa umure ning becik tindak tanduke wa syarrun nas menungso kang ala man sapa tola umru dawa umure wa saa amaluhu ning amale ora pati apik mula yo ayo sing saiki tambah tahun berarti sing cilik dadi remaja sing remaja dadi bocah pemuda lah pemuda mono harapan bangsa mula fil yang disubani khairul ummah tentangane pemuda ar apike umat nang mangke majengipun wonten ing tatah ya kal-kali napa menika Kulwaru ya tlatah Serang Rejo riki mangke gumantung pemuda halo aja pemuda kok alah semangat blas mlempem malah duwe tembang kae tembange alah ya Allah duwe unen-unen muda foya foya
tua kaya raya mati masuk surga dengkul muamoh. Ora duwe konsep ngono. Gitu. Subhanallah. Ayah ibu kaya raya, apa saja yang ku minta tersedia. Aku makan 3 kali pakaianku, 3 almari bahagia, bahagia. Sing nyanyi sinten iki kok? Ora aku nek mau. Kuwi pas mati kok. Mula mangga pemudanipun ayo todo maju ikhtanin khamsan qabla khamsin ihdahuna syababaka qabla haramika. Pemudamu sadurunge tekane wektu kowe dadi tuwa semangato ngoten nggih. Walhamdulillah niku ngamudane ketok keringat terajang niku koriahnya di Zahra niku juara provinsi maju. Tepuk tangan untuk Zahra. Wah, mboten wal mising tiyang sepuhipun langkeng ingkang gladi dhateng ingkang putra monggo mangke nularana mangke pemudine. Pemudane ya maju ngono kuwi. Sing sapa wengi pemujane maju bebasan to semangke ora kawatir. 5 tahun sing arep teko, 10 tahun arep teko, 20 tahun arep teko sing neruske masjid Al Mujahidin wis padha sawiga ing diri sampun samekta jer sampun winulat mering tuntunan agama Allahumma. Amin ya rabbal. Mula wangsul niki muhasabah. Muhasabah menika tegese daya ngitung-ngitung pribadi ten lamun awake dhewe sampun dumugi ing wekdalipun pancen ya iki dakwah Islamiyah kedah dipun kembangaken sak traju kaliyan kaanan jaman. Sakniki jamane maju para rawuh. Ora meng jaman tandur wae nggen kula maju. Nanggulan ku tandur maju, nek iki tandur maju nang mundur. Nggen kula maju, mong prisane nggen kula. Nggih maju. Digariti dhisik. Dadi nganggo senteng saka kono tek lho tek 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 wa banyune nyemek-nyemek niko apa? Tandurku maju nyak-nyak rampung mboten mundur. Niku mantung tandur we maju apa meneh kok awake dhewe wong Islam kok ora maju. Ayo Pak maju sedaya. Napa niku semangatipun pemuda yo maju ditanggalkan bangsa beda-beda. Ora ton awake dhewe iso mlaku ki mergo beda sikil ki kanan kering, nek mlaku kok ming tengen tok. Ora tekan. Nggih mboten? Mula kinken ing nawa tengen kiwa tengen kiwa tengen iso mlampah. Wontenipun bat sinambat ngembat watang aku jung mutung ngejum kumbolo. Wong cilik kang anjurung maring wong kang duwe. Wong ten duwe ngerti kahanane banjur to ngeberi maring sing rada kurang, sing kecingkrangan ditulung. Insyaallah masyarakatnya akan maju. Jermangke masyarakat maju menika pun dukung kalian iye ingkang sedaya unsur masyarakat. Mula dakwah Islam ya berhasil kenapa? Kanjeng Nabi pindah wonten kutha Mekah dumugi Madinah pun sawiji agen antawis sipun tiyang Ansor lan tiyang Muhajirin. Ansor ki wong sing asli pribumi. Muhajirin ki wong kang pindah kang nebo. Anggrese dibidakke iki wong pendatang, iki ki wong ora asli saka kene. Iki agek wong sing ngoten niku ora padha, Pak. Akhire padha mangke kecuwilan, uripe ora tentrem. Nek isih nyawiji najan to saka ngendi pidunungane, nek nyatane ana asile duwe ketrigelan kanggo ngajokaken desa apa salahe direngkuh pinangka sedulur. Allahumma. Allahumma. Aja kok nganti aku ki Allah wong cilik wong kak angkek linggo dingkit pulang bejoti bonjong kuwi walik udele totol. Aku ora iso berperan. Semana mboten, Pak. Wong cilik iki malah dungane sing mustajabah. Wong cilik iki aja disepelekake beronone gedhe mergo anane cilik. Anane cilik, Pak. Mula dakwah Islamiyah niku berhasil krana napa? Kanjeng Nabi menika lemah lembut. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ Innallaha yuhibbul mutawakkilin.
fabima rahmati minallah krono rahmati Gusti Allah lintalah gum siramu Muhammad iso tumindak kang lemah lembut walau kuntafadun ghalidul qalbi lamun toko atos genyo atimu leh mudak wah kanti keras orang nganggu coro budoyo sing ape lang fatu min haulik mesti lari mulo niki judulipun anggayuh urip kang sempurna kanti budoyo kang alandes agomo. Tepuk tangan untuk yang buat tema. Yo dakwah iki wonten niki, Pak. Yo seni iki penting. Wong adan kok tanpa seni ra ono sing menyang kok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Bener mboten wacane? Betul. Wonten sing menyang mboten? Kae kumat po ya kae kumat wah kae telat obate saja. Perlu seni. Adan yo seni dilagokke. Lah krungu adan iki ting trecep ten nggen ati kepenak ling rasake. Terus tumungkuling manah rasa pengrasa kelingan karo sing kuwasa nyarnjak sarung nyekel rukuh tindak nang masjid. Allahumma. Allahumma. Krono sing adan ape. Ning ana nggen kula nanggulan kono kuwi adan iki yo seru. Wah, menarane yo dhuwur. Ning ra nang masjid. Topil cerak masjid ora gelem nang masjid. Masyaallah. Ana ora? Endi wonge? Mburi kae apa? Kudunge rupane jambon apa? Dikandani malakondo suwele kurip. Esok sore awan bengi ketungkul golek. Mangerti yo lamun mati kowe dadi mayit dadi demit. Masya Masya mulanipun monggo niki dodok masjid ning nang loron masjid kaya ngendikane Pak Duk Pak Lurah nek nang masjid sing ibadah ya dojo cecek cingilan wis ngibadah kok ah ya do ditata aja kongsi karaktere kok ora padha lho ngibadah. Topil sregep sholat sregep ngrasani. Masyaallah. Endi wonge? Kudunge ijo. Wah kuwi. Tangga teparo kanan kering dicaturi. Rumangsane sajak kaya resik dhewe ya Allah ning janjane kuwi malah okeh kae dong aku dhewe kae ya yalladina amanu la yaskhawmu min qaumin asa ayyakunu khairum minhunna wala nisa'u min nisa'in asa ayyakuna khairu min gunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Pokoke ora oleh ngrasani, pokoke wong aja ngelek-elek aja to mangke awake dhewe ku nganggep luwih resik. Nggih, napa bab napa wong sing elek menika bisal ismul fusuku ba'dal iman. Wong sing elek niku apa? Al fusuku ba'dal iman. Wong ki fasik ba'da iman, biyen sregep nang masjid, wala bar ki bet dadi. Karang wis jago dadi. Halo. Sak durunge jago dadi, was. Nong masjid serokep bahasan dadi pet rata nong masjid ini nong nanggulan nek kene tak kira ya. Apa padha ta? Summa auratnal kitaban ladzina istamfaina min ibadina faminkum zalimun linafsihi wa minkum muqtasid wa minkum muqtasid wa minkum sabiqun bil khairati bikinillah. Summa banjur auratnal kitabah ingsun Allah marisake kitab
Min ibadi istofaina min ibadina maring wong kang pinilih sangka kawula ingsun faminhum zalimul linam siki ana ta wong sing dolim maring awake wa minhum muktasidun ana wong kang padha radya dikampetraya lakune tulatune beda karo omonge guneme ora kena dipercaya wa minhum sambikum bil khairat yen seneh ingkang piyambakipun dangdang tumindak kang bagus bi inilah krana indine Gusti Allah mila dalu menika kula lampahaken setunggalipun lampah najan tombong sakcening titijo pinten-pinten lampahan pinten-pinten pralampita contoh gambar miring kang sinebut sangka wayang wayang mengku sasmita kang lakokake dalang mengku sasmitane pitutur kang iku kaudaraken dalang ngadal piwulang dala nyalman dala ilal khair man sopo dala kang ngeberake ilal khair maring bagus kaajuri mongko oleh ganjaran fa'ilhi kang podo ngelakoni lumangkui wayang jenis kelir-kelir pakerti selir sembarang lir ingkang ngelakuni wayang yo nganggu jing jeneng yo songko lagu kekayon kekayon mengku sasmito ya hayu ya koyom wong kang jumeneng ingkang dat murbo ami seso wujuding Gusti kang kawasa kaperang kaeksi nat kelo semono kangge patuntun jati rasa nganggu dandang kula kesuwen menika lampah ingkang sepisan denawa ingkang mangindrajala pinangka pituntur menungso tumindak kang ala wonten. Siang maringkot ringkot lindriak sosoro marutong panbono kono margono kisikan magulingan magulingan aku munggah kayangan pengen ngondong widodari Dewi Suprabuar tak gawe pinangka prameswari tak jak mukti wibowo mlocowati bau deno
ning nyatane siji wae sangka jawata ora ana sing paring ginah. Kepara malah padha nantang pasulayan ora ana sing iso ngembari kelawan kasudibianku. Iki malah ana bocah cilik disroking palagan. Bocah cilik yen iso jata jalma iso celatu kang genep. Sopo jeneng mule, ojo ngadang-ngadang nung arep aku menggunek kowe ketendang. Tekan kesampluk nangis lagi dadi gule aneh wong tuamu. Oh iki ta, jeneng buta sing kuwe ngendikane. Pikula Narada mau kok limuni aku supaya ngundurake di buta gedhe jeneng Pracana. Apa kowe jenenge Pracana? Wah. Ya pancen aku jeneng Pracana, aku ngejak patihku Sekipu. Aku pengin mondong widodari. Ora jamake tok tak ngerti tak jarwani. Buta ki pasangane ya Rayaksi. Lamun dewa ya pasangane para widodari, endang ya para santri. Dewi ki pasangane para satriya. Kula ora papane nek kowe kok bakal munggah kayangan njaluk widodari mbublahke angger-angger kang lumaku. Wah, malah ceramah ngomongi karo aku. Terus karepmu kepiye? Yen kena tak prayogake aku, najan to cilik aku iki dadi srayone para dewa, aku dadi jagone dewa supaya ngondurke maring kowe nang manuta mudhun ngerca padha goleko. Patange sing setrep maring kaunggerang-gerane ya pagerane kowe iki goleko wanadya wujud sangka Rayeksi. Yen ora dina iki malah ana buta tak poteng-poteng tak antemi. Wah, ngempeng loro jiki pati ana bocah cilik kok nantang maring buta sing gedhe ngene pirang-pirang dewa ana sing ngembari maling kasektenku kuwi war maju. Aja nyepelake. Ora tak antem ambruk. Dina iki aku menyembah maring kowe. Wah, kledak mati kowe. Ora pingket no pilio. Wis ora pingket yo. Geger yo kena pilio. Wis. Wis. Mungsu iso menang karo aku. Yo milih mato. Wis kedepe ora. Wis. Manuta dina tak kena mati kowe. Nyanyo Baskara titi mangsa maramane bocah kang durung kagungan dosa. Kaprawasa maring kala Pracana mboten tekan ing pati kepara malah pitantuk kanugrahan para Jawata putra Jabang Barinuleh. Sangsaya dewasa-dewasa bretek-bretek ilang saking wujud Bambang Tetuka Gajanegara kang diwul. Kocok
sikro ngambaran jumantoro. Risang tiwon danu, risang tiwon danu. Iladalah, bocah tak prawoso tak kletak tak kemah-kemah bebasan to nyokot karet. Ora pingget, iki malah sang soyo tiwoso, pakura songgorugi dadi tiwoso ngaku sapa jenengmu. Kon karo aku Gatut Kaca Yusangka Kaca Negara sing tok prawasa oleh sangka sapapara Jawata aku dadi dewasa manuta kala pracuna aja bareng ngamuk nang kayangan ngrusak pranataning kayangan dina iki yen ora medhun arca padha banjur golek sakmestine pinasti kang dilaris kelaku malah bakal tak potol sirahmu. Wae ngemping loro gigi pati waku si songgorungi mesin rodo mesake karo bocah cilik sewujudmu ning sak musid dadi dewasa malah dina iki niat bakal tak tadoh tolo mongso majwa dening aku bakal mati nat kula semono ringkes tarita kang munggil kawi bondo yuda kekalihipun bocah diaranin sangka Kaca Negara ya sangka Bambang Tetuka marmane iku sakwijining pranatan samiki pralambita bocah kang resik sangka dosa kataman saking aji kawijane kaparingaken murung Jawata katamanaken maring denawa kekalih saking wujud kala pracana uga saking palih sepatih sekipu plak kanidra cita sira madulayi. Lakon kala sekipu yo Gatut Kaca ilaire Gatut Kaca sing dikalahke buta. Halo. Buta niku kakung napa putri? Buta niku kakung napa putri? Buta lho. Kakung napa putri? Kono ki Pak To. Halo. Pak To. Buta niku ora nyipate kakung putri sing dikersake jeneng Sunan Kalijaga. Buta menika saking tembung butun. Butun aibat nun, bat nun niku weteng. Mulana tembang napa menika usluk usluk bat nuka. Usluk niku salaka. Salakan mlaku. Usluk niku fiil amar. Usluk usluk mlaku mlaku. Bat nuka aibati nuka, ya batinmu ya wetengmu kon prihatin. Nek wis matine wis bengeng wetenge padha prihatin gelem lakoni poso batinuka elailo la ilaha illallah. Nek nggih atine ana la ilaha illallah menika wong isbate manjing ajir nyelak mring Gusti kang kawasa sung ngrungkat sangka laku kang angkara murka ya wujute denawa buta. Mula buta ki wong ngumbar weteng ora nyipati lanang wadon. Don angger wong kek ming dituruti nggen weteng nggen alu amah ming mudhang medhueng wangan terus ha kuwi wetenge gedhe awake gagah mripate mlenong nek pengajian ngantukan nek teko mesti nggih pojokan terus sendi-sendi terus
metu pacitane endi nggonku ngono kuwi. Niki buta. Mula gedhe ngoten iki. Lah sifat sesuk lanun 1000 taun 1000 kawan atus kawan dosa sekawan niki mangke buta akeh. Apa meneh daerah kados wonten ing Kulwaru niki wis cerak nggen bandara. Halo. Wah saking kafe pirang-pirang rumah makan pirang-pirang wah nek nuruti nggen weteng ra rampung. Halo. Mula nang wisata kuliner, kowe jajal rong mie ayam kono kae urunge, kono kae ono anu lho, ono masakan goreng apik, kono ana ayam. Walah ya Allah, akhire wetenge gedhe-gedhe lah penyakite stroke. Mula sing ngalahke niki wujude bocah cilik, sing randi dosa napa bocah cilik, wujude bocah sing lahir resik, kulu mauludin yuladu 'alal fitrah, kabeh anak lahir kanthi fitrah. Fa abawahu gumantung mangkih tiyang sepuhipun yuhawidanihi au yunasyironihi nggene padha nglalate, enggen padha ngrasuk, enggen padha nglate dadi bocah Yahudi Nasrani lan sak banjure. Milanipun monggo mangke ngamudanipun digladi kelawan kautaman ing pangajab sesuk dadi wong sing utama kaya Raden Gatot Kaca. Aku pengen dadi wong kang mukti, wibawa ngrajawati, ndang golek wanita kang ayu, wong sing wujudipun satra kang brangah, son saking ratu ing Alengka Dirja Dasamuka kang timbul. Lakon nomor 2. Samuta mati bali maneh rinengga mringati sanca suna mangeli ngono pitutama walak gandhala pati mring rah roming rong negala Alengka. Wah, aku pengen wanudya sing ayu widawati tak unggahi nang kayangan. Imane Widwara Jawatarana sing banjur maringake pitutama perang rana sing jayane timbul malah ake aku wis ngadep aku garek widawati tak pondong wah nyemplung pancala wah janciloko ning aku ora kena kok banjur mupus ing pengarep. Aku golek sing sak empere Widawati ketemu wanudya kang ayu jenenge Rekyan Warasinta malah kok wis duwe bojo. Wah janciloko. Ning aku bakal tak dusta tak colonge aku tak malik dadi kidang mas. Tak cuwo tak dusta tak nggo munggah tak gendong wah kok ana jetayu sing nanggulang ya tak antem wah papas mati. Ana kethek tuwek nyungsung karo aku. Ngabul-abul geni malah dadi wanoman ngobong keraton wah janciloko. Wis aku ra sinangling najan to kaya ngapa iki aku golek wanudya sing ayu wah ketemu nang pasatriyan Madukara wanudya sing ayu Sulistya ngayu janya angu jiwan jenenge Wara Sembadra aduwe bojo meneh wah janciloko panggilan wis kalah karo Janaka. Ning esuk aku kudu nganggo samudana. Aku tak malik dadi wong kang celak maring para nata sungkun pesentana supaya aku radi ngelingan ngerteni maring para sentana tul aku do sumuring banyu. Nat kula semono amresani mulat saking kahanan ingkang pepeteng Sang Resna Kresna Nata Dwarawati nedya mantak aji pamelingan nyolot saking Dirgantara wujudipun Resi Manggangkara.
kiri rongan gono ronang gono. Ronang gono magawa gelar si rowang uang. Wah ketek tuwek ora mutiar mutiar. Kujaman semono bedaeng ngalengko yo kowe sing ngudah ada. Aku areng mondong werkian worosinto yo kowe sing mepalangi. Ayo aja wedono. Ora sang pangling kaya ngopo kowe wujute. Yitmo pari yitmo ora sinangling kowe diarani. Yitmo pari dosa muka ayo bali yo. Ora bali ing Gunung Sumawana dina iki. Kowe bakal tak tamani aji mau ndri. Waduh, kelingan jaman semono aku ke taman aji mau ndri dadi ndek pangamonan. Waduh, loro aku ae ning ngono. Aku tak bali Gunung Sumawana. Sengoro lakon werna-werna niku sing nglakonke Mbah Kito Suwargi menika carangan sing dadi sinten dosa muka niki. Dosa muka. Dosa muka menika pralambang nafsu angkara murka. Niki raine abang branang ngoten niki, angger wong kok raine abang ngene iki, irunge lincip ngene iki, ha iki. Wong sing tukmis. Tukang selingkuh. Wa ma qubamriku namsikinan namsala ammarakum bisuk illa ma rahima rabbi illa rabbi ghafurur rahim. Ki hawa nafsu pak amfu amaroh mula abang raine niki mongko ora mati mergo duwe aji Pancasona natkana lakon Subali Lena. Subali ki arep ngewehke aji Pancasona diweki adine kuwi Sugriwa, Sugriwa Subali, Sugriwa ora gelem. Wah, sing gelem napa sinten? Lah ya iki Rahwana menika mongko aji Pancasona bumi mlanggar kambah lemah urip meneh, mati bali meneh, duwe titik berani mati bali meneh widasa muka ning ming wayang lah. Kon nek tenan ngono ya kelenger Mbah Kaume kok. Niki ora mati, mula gambarane ora mati napa niku panuksma sangka hawa nepsu ki ora mati, mula kalae maring Anoman diarani ki mangke Mayangkara. Mayangkara menika wujudipun putih kethek putih, niki lenggah ten Kendali Sada, mengku sasmita nyendeleni sahadat loro. Kendali Sada ngendaleni sahadat loro. Angger wong ki ngendaleni sahadat loro, angkara murka tumindak elek niku bakal dikreksa, Pak. Mula setahun sing arep sesuk jenengan dong gawe putih rasamu. Napa niku dong ibadah salat to'ah. Kadung ngendi kanu Pak Lurah mau? Salat iku mutuhke, maca salat mutuhke, tandil mutuhke ben putih rasane, lakune becik insyaallah, lakune becik sesuk oleh kan rahmatan kan nikmatan wujude dipinto ya sangka lakune utama tekan sedone ya husnul khotimah. Allahumma ya wa tabayantu wujuhu wa taswantu wujuh fa ammal ladina aswantan wujuhu an kafartum ba'da imanikum fadukul adhab bima kuntum takfurun wa ammal ladina bayantan wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Ali Imran, sesuk ana wong sing raine loro, ana sing ireng tunteng, ana sing putih memplak. Fa ammal ladina swaddat wujuhum iwadine wong kang raine ireng tunteng. Akafartum kenapa kowe kufur ba'da imanikum sakmuse kowe padha iman. Fadukul adab rasakno adab bima kuntum takfurun mergo kowe do kufur maring tuntunan. Halo.
Wa ammal ladina yantut wujuhum yawdina wong kang raine putih memplah fa fi rahmatillah ing dalem rahmate Gusti Allah sing do ngaji dalu niki muga-muga do putih raine putih becik lakune putih becik sesuk ing pungkasane Allahumma sesuk rampung pengajian tindak pasar wates golek labur tinggu apa tinggu ngelaberatan kuwi kan arep 17. Subhanallah, niki lho Bapak Ibu, niki sing tumindak angkara murka mula dipendhem nang Gunung Sumawana. Napa Sumawana? Sumawana niku samawati wal ar. Langit sapitu lan bumi. Mangke nek ana langit sapitu ing bumi, kurping langit ngitu nggih, jembaring bumi ana angkara murka budi candala sing ditandur nang kene iki iki lho. Nah, ditandur ten iki niki. Nah, iming ditandur nganggo aji pancana sono iki tandur kene iki ora urip. Ya ora mati, ora urip, ora mati, pokoke mung setengah-tengah ten iki niki. Mengko nek tekan mangsane kok bentet. Bumine, gununge bentet terus mangindrajala metu. Wah. Bentet iki ora tau ngaji, wong Islam ora tau menyang nang masjid, ora ana pengajian, ora tau maca Quran, mung gawe jutuk napa kok gawe nurus sing wedok iki walah rame wae walah ya Allah ngetan ngulon wae iku padha karo bentet nek bentet diwarani karo Rahwana terus moro-moro golek nah mlaku-mlaku nang karang seperti iki jenenge Serang Rejo kene goleki lah kae wong itu blung nah mbahasan mlebu kelebon iki weruh tanggane ayu dur kikuk nah senengane minuman keras niku minuman keras seneng raja enggak mau kebutuhan bangsa main saat niki judi online lho tuku nomor niku sudah dijiwa kok ane ngono kuwi ngono kuwi jangan ganti rusak tenan oh tabrakan iku ora ditulungi kok ngelek nomere kok nomere piro ae pun ra waras kok kuwi gitu nggih nggih ana wong mati kae takoni iki mati tanggal piro iki ngono kuwi dituku kuwi jiwane wis konslet gitu nggih. Subhanallah ora gelem mikir uripe wis gugu-gugu karepe dhewe. Tembange terus kae iki Joko Tingkir tuku dak ngombe dawet aja dipikir. Mumet Joko Tingkir ngombe es aja dipikir mundak stres. Kuwi uwong ora beres. Dijak mikir ra tau ngrewes api e cemplong ke Polres. Subhanallah kita nggih nah pun niki tumindak elek nggih nanti afsura karo lampah-lampah ingkang nomor 3 wong kang murang tata guru pendhita durna ayo to sing nanti kumanting karto sinandak mring Kristo jumeno kapisanan mangelingono do ing Barata Yudha gantap lekenuk manyar-manyar gamanaga pulungana semilo gimbal oleh bocah-bocah Pandhawa ora ana sing nandingi maju aku dadi senopati maju dadi tetungguling bocah-bocah Kurawa sesuk aku menang oleh triman negara sesuk tanggo kepenak urip nyakrawatu kepenak karo Asatama bocah-bocah Kurawa ora ana sing do maju isma aku sing maju le maju ya bocah Pandhawa ndi sing gelem maju karo aku not kala semana
sakwusnya pendito duno dados senopati bebasan ing tengahing palagan banjur tintrim sabutun wonten kang bisa nanggulangi kridanipun sang yang pandito duno nakro kenoko kasti sampeko udesini diworo kang tindak akib maring botoe putra-putra Pandhawa dimento saged angen di saking kridanipun pendito duno Arya Werkudara nakno sumata ngampil senjata diarani saking godo inten. Katamaaken maring pekatik maring Senopati Pangampit ingkang nekula menipun asma Premeya ingkang numpak gajah pinanggen saking SD Tomo. Kataman saking SD